uga sablita mbak. Nuwun sewu, Gus. Ndara kedhi Wrihatmala. Pulang jam 1. Kula mboten maido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya tama. Nanging nuwun sewu, menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine, yektine malah saya gedhe cobane. Nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar. Cabut iki, Mas. Kejawi saking menika, manungsa niku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji, wong yen diuji bakale ya diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti permati lan ngati-ati. Wong sugih nika ya nampa ujian. Wong sugih cobane dadi wong srakah, wong pangkat ujiane dadi wong murka, wong pinter ujiane dadi wong sombong, dene wong sregep ngibadah ujiane dadi wong sing semuti-suci, Gus. Mboten wonten ginanipun sampeyan getuni lakon ing sampun kelampahan. Ning mangsawan nika ingkang dumados wonten madyaning alun-alun ingkang raka nenggih pun jagal bilawa tetandhingan kaliyan Raden Rajamala. Wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang boten kinten tinemu ing nalar. Saben-saben Rajamala mati cinemplungake wonten madyaning Sendang Watari bali urip melih ngoten marambah makaping-kaping. Yen sampeyan ora makati, sampeyan ora tumandang, bakale sampeyan mengko getun keduwung tembe urine yen nganti Sang Jaka Bilawa mati. Palungguhan iki apa sing kudu ndak tindakake? Sampeyan maju mangkat. Kula kelingan sampeyan nalika mapan wonten ing wana Kamiyaka nate dipun paringi wujudipun sifat kandel minangka piyandel. Jemparing Brahma Warastra saking Bathara Brahma. Niku